Ya, kita baru turun dari lagi medun sangka mobil iki ndelok ning pabrik tembakau. Walah masyaallah mobilnya akeh, mobil tembakau mobil apa iki? Ya, sudah sampai iki Pak. Tekan gone rek. Wonge akeh banget iki. Wah iki gudange. Rupane iki gudange. Wah, angkat banget. Rame banget. Walah, masya Allah, masya Allah. Dia, oh ini dia, Mbak. Begini. tahu orang mau gini. Masya Allah, coba antri arep apa iki? Wonge akeh banget ya jualannya. Mbah, kontennya gini, Mbak. Oi. Semangat pokoknya. Semangat yang konten. Ya. Wah, akeh ngene wonge ya. Masya Allah. Wah, warungnya barang. Iki masya Allah perang. Lah. Iki sing arep tembakau semene mbakne. Wah, akeh banget iki. Aku motornya tujuan mana nih? Kamu gak ada tiba? Yo, aku simpah. Wah, dilarang masuk ya, dilarang masuk. Bakul atau tengkolak dilarang masuk. Ora oleh. Pengen delok jero jane. Soalnya iki sing arep serbako antri semene kae. Masya Allah, iki sing antri arep setor iki. Hah? Alah. Delok-delok. Channelnya apa ini? Baran channel. Sama sing ndi? Wo, Bandung Rosso. Bandung Rosso ndi? Bumbon. Plumbon ya ndi ra ngerti juga. Ngawen. Alah ngawen. Jenengan pundi? Kula Sambong Sambong Cepu ah. Sampean acarane apa ngene? Kirim ya, Mbak. Oh kirim. Jenengan petani napa Petani. Tapi urung tau nandur aku. Lagi ndelok-ndelok sik. Ceritane karo PPL kon ndelok-ndelok sik. Menek ketet seneng ya melok nandur. Mitrane dereng enten? Hah? Mitrane. Wis ana Apa kamu? Panggilan. Oh, panggilan aku kan mlebu. Nyoteng. Anten nuwun Mas ya. Nggih. Antrine wis ndak apane antrine? Mangkate subuh, Pak. Lah ngantek iki paling antrine aja. Jak adol iki nomor piro iki?
Aleh, lo nomor sekawan. Oh, berarti cedak lah. Ini pitu Masyaallah. Ya tak delok-delok. Assalamualaikum. Masyaallah. Sing Sarbako. Iya, Pak. Bonden apa antrine? Kita suku, Pak. Nomor pinten? 11. Walah 11 suwe. Daleme pundi? Banjar. Mungkin Banjar. Oh, Banjar Sulung Bluro. Iya. Hmm. Ini pundi? Kula Sambong. Sambong Cepu nggih. Sambung ketua, pun nenten bako sakniki. Enten tapi Lebih mulai baru sedikit. Niki rak kula ndelok-ndelok nek menawa gelem kok menawa nandur nek menawa cocok to. Oh, nek bako kathah cocok. Lah karo apa PPL-e kon ndelok-ndelok sik. Kathah cocoke Pak, tapi nek gelem. Sing ngejak PPL-e kok dijak rene ndelok-ndelok sik. Rombongan ngono. Kula Mbah Sakiran. Pokoke nek bako hasil Mbah Sakiran terus channel YouTube Mbah Ran. Mbah Sakiran channel YouTube Mbah Ran. Mbah Ran channel. Aku tak delok YouTube kok, Pak. Mbah Ran channel. Oke lah, delok-delok malih. Wah, cekak merono mubeng enek. Mubeng antri kabeh antrian. Masyaallah. Antriane mubeng ya. Halo. Kreator, Pak. Hah? Udah teng budi mangke. Buat apa, Pak? Bukan, Pak. Boten. Soalnya anu, Pak. Nah, enggak penting jangan masuk gudang, udah. Oh. Maksudnya ini kan ini Pak dilarang untuk mengupload video foto di gudang, Pak. Oh, di luar gudang kan asal. Maksudnya ini kan tetap area gudang ya, Pak. Oh, ngoten. Nggih. Mboten asal nggih. Apanya di YouTube nomor TikTok? YouTube. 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 Jangan sampai meliput yang di dalam gudang gitu aja. Oh, nggih. Karena itu semua dari SOP perusahaan. Manajemennya, Pak. Dari manajemen tidak memperbolehkan. Oh, nggih ini abang Sudah hiburan nggak? Sini ya nggak apa-apa. yang luar-luar yang mau star aja. Gitu. Oh, angkutan. Iki bluro, seter bakunya kayak ngene kan nonton. Ah. Ini kayak konten kreator, Pak. Kami mau. Saya Nggih. YouTube saya Pak mau 1 juta subscribe. Nggih. Saya kreator film pendek. Nggih, ngoten nuwun informasinya.